padake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh, lah aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti ya saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Aduh, iki cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ngapunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh, iki cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedapi-dapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok, mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenono kowe. Kose tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Ngono welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai ya, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak? Ampun tidak, Pak? Ora. Lho, Pak, nggih? Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Ngopo ning ngerti ra? Njaluk dhuwit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang kali Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Durung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ana ing telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gus iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas Bombong Wirayak.
nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Iya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, laedan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wo lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene, Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan, sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggah ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita, Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan, Bagong.
gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waduh jan pundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun Salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing triya mangungkung lagune nglekas lu kita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun Salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran apa ya? Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin ampun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balong kiran bakal coba gunung tenang wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngestaken mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme.
Ya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku Bagong. Monggo kula derekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti ya. Aja brangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandadosaken gumun raosing manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengko suraos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu lampahan menapa Yayi Werkudara nggih maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati nangapa dadak aku Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki Kresna kakangku Werkudara piye? Dara piye?
Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumanduk ning Projing Amarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang Projing Ndrawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ning Praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku gandeng Kresna wis aguh minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku jagat waisaning ubata wayah para jagat. Yayi kula nuwun sewu. Miturut aturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap 3 candra etang engga kelengganing dinten sak mangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos 3 candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Miturut aturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu kalingan ngangreng sang dyang manah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbal Wacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Garing kang sarwi tawang-tawang karo kagyat sangya para Pandhawa. Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan
Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel dumadakan usul Bagong ya ilang kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat paisane ngubur ora wayak tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayu mbok ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung Pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa Pati Andakawana mugi andadosa ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa weladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabecikaning Semar Badranaya ora goleki malah padha suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang
Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Latmara Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papandunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kamenang-menang sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar mangku asta wisuh ning wastafel lunga ngentasi perkara ora ndara goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta langkauna badange Janaka piye langkauna badange Janaka kelakon penjang kamu seda dina iki kowe Janaka wah aduh waduh kapusan kowe. Moncer. Woi. Wah. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh
Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi ana gareng kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangale ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat.
Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Ya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Butuh tenan? Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek nggahi 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenana. Kraman kae patenana. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, reng, Kowe butuh Detra. butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andakamurti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandeg sik. Ora iso, ora level ora.
Aku ra mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Alah cah. Oh ya iso-iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae, Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Kita ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mampu pertama. Bagong ora sok kulaan to. Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kaudrekasan para kawan kekalih. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Malah ngendas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli bane ke Baron Skeber. Baron Skeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jujur lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kondene. Sing awani akon sapa? Iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca pesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca pesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan.
Waduh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Yai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngawuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan. Jeglongan. Nganti Yai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong. Wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Amarta. Kowe sapa? Aku Andhakadewa. Andhakadewa, ya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa koncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa gandeng upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa Urga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Lho, nggih? Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa rene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya eneng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbok yo men kei ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir, tak paringi.
Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bendhari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke saka tangane Werkudara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Wis saken jawa.